Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok kuwi wonge mesti bakale ngapa mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nah cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis tau weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar truk. Isih urip menungsane. Gapake gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae nar ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siume ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngandhu ya.